warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tonis dari kelas 12 IIS. Piturut tesima isehda ele pengantikan mesimba barang putra waya pinongko wasito ati isi pitutur kang akundi dadi opor ati tekane saiki piturut tesimba sewaya waya pisok kedudah isi puji pandongan podo dadiyo pawongan duweni kalduwihan tansah digunani tumrap pehian bisa nenduwe kalduwihan sangone sukih ilmu nah kandelik iman mulo gelem tak beri sinulan ngaji ilmu mono parikasane dikembon orang mendosong dibuang orang kemerosong dene iman mono bakal paweh pitudur endi bener endi luput endi koro endi jujur endi menggok endi lembut nggonggawe selamat telaku tekane kang tinuju. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.